aturaken cugeng rawuh kanca-kanca grup priyok saking pundi kemawon ingkang sampun kepareng rawuh maturi wilujeng lenggah ginambi ngedapi pajugatan mbok menawi sampun kepareng lenggah mirsani kepyaing tari Sparjo Dilan Abdi Makaryo oi ya. Pokoknya berambut dulu.
Tekan dengan motor
Parian ning Suku Boto ning Kota Waru Pak Nyoto nembe mantu coba. Apa-apa rasanya lagi tuku larang orang dasar lecet kuning dan cemerlang.